96,9 FM Radio Keluarga Sejahtera. Suara Semarang, Suara Semarang. Sudah jam 8 malam, kamu sudah makan, Cret? Belum, Bret. Bakso mau, Cret? Mau, Bret. Nah, mumpung ada tukang bakso lewat, panggil sana, Cret. Oke, Bret. Manggil tok apa karo tuku, Bret? Doa memohon terhindar dari bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadur ma'asmihi syai'un fil 'ardi wala fis sama' wa huwas samiul 'alim. Dengan menyebut nama Allah yang tidak membahayakan sesuatu, bersama nama Allah di bumi dan di langit. Allah adalah zat yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Sanggiyaning para pamirsa dalah para kadang sutrisna budaya, ampun kesupen bilih giaran adicara ringgit Purwosdalu Natas lumantar radio pilihane keluarga Suara Semarang FM saben hari Rabu wiwit tabuh 8 dalu ngantos tancep kayon. Para dalang ingkang beberaken lampahan sampun kondang. Jagat pakliran Suara Semarang tansah nggelar carita-carita ingkang sae. Sumangga kula aturi sesarengan midhangetaken giaran adicara ringgit Purwosdalu Natas lumantar radio Suara Semarang FM. Hari Rabu wiwit tabuh 8 dalu. Nuwun. Keluarga Sejahtera 96,9 FM Suara Semarang, Suara Semarang. 26 tahun Suara Semarang, teman yang nyaman. Sugeng dalu para pamirsa satuhu. Sugeng panggihan malih wonten giaran adicara ringgit Purwosdalu Natas ingkang dalu menika ngagiar saking 96,9 FM Radio Suara Semarang. Para sutrisna budaya kakung saputri ingkang kita tresnani, samenika sampun sumadyo kita badhe ngaturaken lampahan Bagong Ratu dalang katindakaken dening panjenenganipun Ki Hadi Sukito saking Ngayogyakarta. Hadiningrat. Kanthi atur sumangga kita wiwiti giaran ringgit Purwosdalu Natas swasana kawula Dimas Jai Suara Semarang so Dimas Bara Suara Semarang ingkang ngayi cicipahan ngaturaken sugeng ungon, sugeng laras ugi sugeng midhangetaken ngantos tancep kayon benjang. Sumangga 9